Ayo Mas komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kodang-kodang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Oh. Lah iki iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Ya, ae sih. Oh, ra idoni kalau oh Mas nggih Mas. Baik. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Ah idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia matane gitu. Lho pikir di ayo takon sik. Di Princing. Princing ayo. Iku didongake met. Muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untukan aku merongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Oh, kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong merongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Nah mriko. Heeh. Iki syaratnya kudu merongos. Do gumun asline. Nek do merongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya merongos. Bose gumun nanti. Merongos iso kene Pak. Nah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enten YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh met. Nggih. Muga-muga sedo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine lah iya. Panjang umur. Lah iya ki wis. Tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Say. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we. Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu lek guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe Ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. orang ngerowoh ngono. Lah ya, langsung dikasih rodat pertamane, Bos. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono. Lagune pertama, Bos. Apa iki Plek Pras? Wajib. Wajib. Udu, Mas. Apa? Ayo pro konco. mawon ya Lek. Ayo bro konco
Wih mik meneh wih. Napa Rosi napa? Rosi napa dan Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan kathok. Lah kok iso? Lha iki sing pake brodol kabeh ono. Lah nek wong lanang ke nek cantelane mau semplotro. Iki nyatane yo brodol kabeh ngono. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan informasine urung tepat to, Met. Heeh. Nungake haba-haba dari saya. Ya. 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 Ana semprit sing sepisan pindah, ana semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat Jadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Demeng aja ngeyel. Mimpin. Dane kekukeh lato-lato. Sing tuwoke teges. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe iki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja ngono, sing alus pendes. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi adep-adepan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dodok. wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagu apa Lek, Pras? wajib Sik, ngain. kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu, enggak Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngain. Lanang wadon.
Ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib pangeran rangkep rong lagu. Rangkep lagu dos. Iki kanggo gawe. Heeh, yo. Yo Artis kon maju rene ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap, tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami ada. Ayo, datang. Angel teman-teman. Ya Gini, bosik to. iki Kok rada- semangat banget to bengi. Aku iki semangat iki. Wis disemangati karo ayang. Ayang sopo? Ayang bebek. kuasa. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah anu? gedang. Ora. Karo Piye? mama belara. Mama bebakku. Ayo. Nah, rek rak kepiye? Iki lagunya apa? Wis. Rabi ngomong-ngomong. Karepe. Piye ta iki? Sepot iki. Iya, Bang. Ya ya. Mino ya. Ini lagi. Iki kan ngopo? Iki Tak tansah sepoti ngopo? to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindia kudune kuwi. Ah, prase kotruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Jambutan. Ayo. Barisan. Angel. Ini dut, dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Dunia, mangga pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek mangane jan iki melek melek. iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ngene wae ya. Ya. Baik, kita tampilkan dari artis kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya maju sedikit. Set, 1 2 Eka kayak wong sopit riko.
Yuk, semoga. Wis ono sisian Citra Rimba Indonesia. ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku ojo salahke aku ojo nesu karo aku wong tuaku wis kepecut entuk mantu ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah udan melo tumetesin matur suwun Wis, rampung met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek zen kowe lho, mike hairless lek zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. Nggih. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono, marep rono. Arep rono. Right. Rono.
Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung diredake wae. Ya manut pimpinane kuwi kok ngene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Ya. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia. Mari bekerja bersama-sama. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh Purwotoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menciptakan kewajiban termulia. Demi mencari ilmunya, supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kurang jare pras tok dewek. Hah? Wis tenan pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijupuk alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wae cukup untran-untrane. Ayo sok kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tua-tua ki. Tua-tua ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah. Iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Iya, lho kok enyol. Riko ki Ana Mas Zen. Ya. Yuk, ayo saiki saiki opening sik kaya biasane iki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok nek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tuh langsung. Kembali iket nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iket tangga nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung.
Yo, monggo iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, monggo. Yo, gini. Iki wong gede-gede iki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Iya, wis muni urung sampean kowe. Iya, audio. Gini. Ya. Gitu. Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis duwe caleng para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis.
jagat raya